ngambara umesat meringan tariksa pansikra Sri Naranata sadakep saluku juga hamepetahanana ngenengaken Pancandriya sirna sakung kang rasa sajuga sinidikara mintos ing jawata tata-tata ngarakit busana Prabu Duryudana ning enggalih tumulinggal mertuwi dhateng Kang Putra Ngenyarasa Palakrama kelawan Putri Madukara kanthi nunce sang katong ingkang manjing ratonengna kawuwusa ing mangke datan kaya miyos sing pasti harya sang kuning awe sagung para kura mlabar yen candra panyayah para ping jalanidi
dumawur mangawara-wur-wurahan pengaraning ajure komaguru kangsa tetekaya putula swara panjriting kurang glesti nyuwang cuaca kang kekitir kata ingkang cuaca lelayu sepit man hari werto man sing kuni werdi man menapa wikados sing pasiwakan man tepinggen kula ngabiyantara paman ingkang celak lenggahipun kalian Koko Prabu kula ngaturaken Herminokata man Hertoya minaulam kata pangucap kados ulam srambaing toya bena kados ulam srambaing toya bena toyaning bena kula nungsung pekabaran man putra Jengandika panenggak Kurawa Satriya Banjar Junut Dursasana man Mas cacok jawab mas kula aturi babane putra Jengandika kula durma ganti mas mas kula yadeng jauh kula inggih nyadong dawuh paman parang mbabari putra Jengandika kula pun karta marma kula putra Jengandika pun swatama Tertrio cerang gelaga Bantro Citro sisai nyatong jauh wis aja padha saur manuk nggonmu padha matur kulup Dursasana ha kula kan durma gati kula guyemu ngeget ning kok semu ngenyek ora susah kowe padha saur manuk nggonmu padha matur dina iki padha rungokno aku arep paring dawuh apa to kang dirumpaka ing Pasiwakan nggih wan ingkang rinumpaka ana Pasiwakan mung kajaba Kengraka Sinuwun Prabu Duryudana nggone bakal kepengin mbiwadha marang putramu Lesmana. Weh, dipun wisuda desmundi, Wan. Iki rak Lesmana kepengin palakrama. Weh. Pengene rabi. Iya pancen mengkono. Putri pundi man kang pun kersakaken? Putri Madukara. Putraning Raden Janaka kang patutan saka Dewi Manuwara jenenge Dewi Manuwati. Iku ingkang bakal dikarepake dening Lesmana. Napa gelem bocah wedok? Lesmana niku nadyan anak ratu dadi tampikan man. Ngelamar pirang-pirang putri ora tau ditampa. Demben nggih nglamar Putri Madukara. Pergiwati dilamar kalih Lesmana. Ning napa nyatane? Wan. Pergiwa pun kelakon entuk kali Gadukaca, Pergiwati pun jauh kali Lesmana, kali Pancawala. Niki ajeng ayunake Putri Madukara mulih walaman. Lesmana niku nadyan anak ratu mboten pawakan, Rabi Putri Satriya niku mboten pawakan. Sababe napa bocah wadon ajeng dipek kali Lesmana niku ngangge petung. Marga pancen sing luput niku Lesmana dhewe. Yen kepengin dicedhake karo wanita, yen kepengin dibekteni karo putri ya ampun nganti lenyean kados pakarti ning si Lesmana niku.
Anak ratu arang-arang ana negara arang-arang gulang-gula mentah nyangkau taman. Sing digedhekake mung nglumpukke wong wadon tinggo dolanan. Nek pun rampung disangoni terus kan mulih niku terus watak wong lanang kaya napa kaya ngoten iki. Mila mboten aneh. Menawa Lesmana disirik kalih para putri niku mboten aneh marga putrine nggih rumangsa wedi. Mangko gek mung tinggi dolanan kalih Lesmana. Mila man. Dikandhani mawon bocah niku. Kaya nyuda le seneng ten wong wadon pelanyan niku nyuda. Pamriye kajenge luhur asmane. Kajenge mundhak wibawane. Tresasana. Pripun? Wantuning mudha kaya lekasing Lesmana kuwi tak kira ora mung Lesmana dhewe sing nglakoni. Ning ya perkara usul kang becik iki wajib mengko aku ngandhani marang putuku Lesmana. Nggih. Ling pun dilamar napa dereng Putri Madukara niku, Pan? Wis dilamar malah kang tindak nyang Madukara Mbak Ayumu Sang Ratu Banowati. Kakang Mbok Banowati nglamaraken. Iya pancen mengkono. Nggih. Le dereke kula kok Rin. Iya. Penglamare ditampa dening Raden Janaka. Malah dina kanggo doping temanten dipasrahake kelawan calon temanten kakung. Ladal. Wah, mugi-mugi mboten enten sambi kala napa-napa, Pan. Saged lestari dawuh kalih Lesmana. Iya pancen mengkono. Mula nggih iki antuk dawuh saka ingkang sinuwun. Gandeng Lesmana wis budal kanthi diarak kelawan Kakang Sokalima lan Kengaraka Ngawangga. Dina iki kulup sira sakadhemu aja mok kendhane nggonmu dandan. Kapara kencengana dandan cara pengiring temanten ayo padha tumbulindak kanthi ngiring-ngiring lakuning Lesmana tumeka menyang Madukara. Wah, nggih, Pan. Mboten langkung dateng sedika kestu agen dawuh. Sewaji bodho mboten ngujiwani. Sampun samapta ing gati sawegaing diri para putra-putra badhe ngiring dateng anak kula Lesmana. Iya syukur mangayi bagya sekedhi jemurung. Karta marama kula nuwun wonten dawuh. Mara Cawisna pedhati pinangka wadahing bondo saka Ngastina kanggo geganjar marang para kawula Madukara kang padha keserakat diganjar karepen bisa melu seneng melu mangayi bagya bakal dawuhing si Lesmana. Lho inggih ngestuaken dawuh. Swatama nuwun wonten dawuh. Mara kowe metu njaba. Merintahna bocah carengan sora genen stabilan perang tantang jaga bilorajek wesi Singanegara. Kinen dandan keperjuritan. Ngiring-ngiring lakuning si Lesmana yen ana parigawe aja nganti karonden gawe. Sakwisa wis samapta. Kawula nuwun inggih. Lan dawuhna Kyai Rata Wijaya nyawisake kereta pinangka kanggo titianing temanten. Dwi pangga turangga joli jempana Jakari pinangka titianing para satriya. Kawula nuwun inggih. Lan natapa tengara bendhe kaping 3. Sepisan dandan kapindho nglumpuk ping 3ne bodho nuwun parmadal pasuwanan. Angsah nembah kang piniji Sang Swatama sikra medal undang wadya bala mangku rumahap kang para wadya hanampi dawuh ira tan wonten kang samya kantun hamung nenggo bendhe bedal
mung jerer mung jerer opah kang wadya ngastina kumpul sajuru-juru hatata tancaro denira metperna bidaling para pangeran anggenyar sengiring temanten wiragane kaya singa nebah
swaraning wadya kang lumampah kumpul sajurut-jur watototan jarup dan niromet pernah waca menyang bending ngungkung sang swatama minangka cucuting para wadyabala sampun bidal para pangeran saking negari Ngastina hangelur-selur Cirandara kaya Sila Barakiti Sila Watu Barakiti Semut panyayah semur lumampah ana dhuwuring watu nalidiritan wonten kendhate ana kang nitih turangga ana kang nitih Dewi Panggo sawaneh ana kang nitih Joli Jempana sinigek kang lumaksana gentiya kawuwusa ing mangke datan kaya ingkang malila wonten ing alun-alun titian temanten Ngastina awarni rata Guthaka Habra sinang-winangun pagedhongan pangirit turangga sakembaran padha gedene padha sektine apanturangga saking tanah Margawati dandananing kreta sedaya sarwa rajaning tosan ketitik pancatan wesi mangambal paku janur wesi pulo srani inden wesi balitung wong kuning roda wesi mangangkang laring roda kayu cendana garu rasa mala dasare wis tuwa kayune cetha dorenge madhet serate lamun to kinalu maksana mrik gandane yayah priprayangan pagedhongan kalurubaning Cindewilis ingkang kinarewang pineping pintu nenggih kencana mulya pinalthik mirah mutiara inten jumurut bines jaregini ingkang akarya porengganipun lamun to kasarating Dewangkara pating Glebyara pating Palancur Cirandra panyayah Kartika silih papan sandanganing kudu apus buntut Pusparaga lapak Baludrurata kakalungan mas ingkang rinengga dasar turangga kekalih kena dinandelaken ing rana madya laga taotate sisip jemparing sumusup kukusing Sendawa tantu moweng braja tapak paluling apandhisan ing Gurindo tanapi tedaning kikir kusir wis nyandak lis lawan sambuk kenek sigra mapan ingkang dumunung jroning Suwandra nggih Nalendra Ngawangga Pandhita Durna dalah Raden Lesmana Wandara Kumara kusir sinasmitan sigra dene nyeblakake sambuk kumule bating sambuk mobat mabit kaya kuwung obarabir tuna dungkap dupiking pok gantenganing turangga mamprang lampahing rata panyayah Prapantana rekat lamparing rata tanangkala
Aglar pandamuncar pinon lerek kagunang suram sorote tanpa padang soro lan pacare Purnameng gegono dasari mongso katiga himohan aweng ing ujung ancala nun karya wigena miwah sining wana waraksa gung tinunu lahing kono to wau wis lulus lampeng Purwadya negari Ngastina momor lawan lampeng para pangeran saking akeh jalma menyatan pewilangan Cinandra kaya sulung harebut marga mawarna-warna busanane Cinandra pindha puspita panjrah kang abang kumpul padha reta Cinandra kaya giri pawaka giri gunung pawaka geni panyayah wukir kawelagar kang ireng ngempal sama Kresna Cinandra kaya dandang mungguing pasitran kuning kumpul padha jene kaya podhangan raton dene ingkang putih kempal sami Sita Cinandra kaya kuntul maneba Sarawa kerapyak iwang watang agadik grincing kendali kabarung pangri ing kudu pengpreting dipanggo mawuran poksur tambur brang-brangan suarane Cinandra pindha warsa kinteki warsa haraning Jawah kinteki menapa jatenku murusak sebawani bandera rontek lelayu umbul-umbul kumlebet ing akasa candrane kaya mbak ing jalani dipasang nalika semono bidaling para pangeran lan Purwadya sampun dumugi Jawi Rangkah lerem sawetawis sangyaning para pangeran
Sinigek ingkang samya leremnengna kang kinocap ing mangke datan kadi ingkang wonten negari Ndwarawati makartining para kawula anggenya ing ngayoman marang ratune sinawang kaya nembe ambabar genes. Pinangka gempalaning kandha nenggih menika ta warnane. Ingkang awasta nagari ing Ndwarawati sinebat negari Ndwaraka. Mila kasebat negari Ndwarawati ingkang mengkuwerti papan pelawanganing jagat utawi wenganing rasa Ndwaraka panggenan pambuka. Lamun dalu kaya rahina labet kathahing sosotya ingkang minangka rerenggan. Ketitik sarasah lan bebatur panestaya wagik wilis lines pita gegapit wungu. Lirik kuwung-kuwung hangawengi wanguning kembang-kembang ingkang jenembangan sami. Pinetha saponta-ponta pepantane sarwasari. Petetane pinatut anut pinangapit-apit tinintos papan-papane taruh kiri senusun sepasang-pasang. Pasanging gapura pucak jemurut sacengker gedene. Saking mandra wange kuwung-kuwungin awung wilis lir teja ngemu Sudama. Ranyep-ranyep katingal asri madyan ning praja Ndwarawati. Sapa to kang asta pangwaos tunggaling praja Ndwaraka nenggih menika ta Sang Nata jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba, ya Sang Kesawa, ya Sang Narayana, ya Sang Wasudewa, ya Danardana, Danawardana, ya Prabu Wisnumurti. Nalindra gedhe danane hadem parintahe mila datan moka langgung sineyudan dening para kawulane.
nalika lenggah mungguing pandhapi kahadhep lawan Sang Hatmajendra ing Dwarawati. Nenggih satriya Paranggaruda kekasih Raden Samba. Ya Raden Kesuma Kilatmaka ya Raden Wisnubrata. Datan kantun katingal sebaning satriya ing Lesanpura. Nenggih Raden Setyaki. Ing Jawiandar balabar piswaning para narapraja ingkang tinindhian kelawan Patih Udawa. Dereng dangu lenggahing Sang Katong. Katungka katingal pratanipun ingkang Naraka Nalendra ing Mandura. Prabu Baladewa ingkang prapta kadherekaken kelawan ingkang putra inggih Raden Uwisata. Miyak Parwadi ingkang samya siba daya-daya sang nata minggah mring pandhapi. Kadodawing kalih Nalendra Dwaraka. Sigra nampi dhateng rawuhipun ingkang Naraka Mandura teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos ing lesan. Paduka Trahwikuraja wijiling Dewa Utama
parantan teguh indriya kagiwang marang wanodya iku pantan pokarya tamrih harajaning salira duh iduh nyawa ing tocobaning sukma Dering dangu sarawuh paduka Koko Prabu ing Mandura. Ripa duka kula ngaturaken pasgahan panakrami. Mawantu kunjuk wonten ing sahandhap pepadanipun paduka Koko Prabu. Ilatala. Yayi Prabu. Kadhat katedha kalingga murdosih panakramaning kadang pura Yayi Prabu. Lulus raharja prapaningpun kakang kalis ing urip manggih ing kayiwanan ora liwat. Amung bali puja pangastawanipun kakang tumrap marang kadang pura Yayi Prabu. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Kajadong tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih paring pangestunipun Koko Prabu. Kulup Wisata winantu karaharjan suwanira nggir marak mring ngrasane ingkang paman. Kawula non nuwun inggih paman. Lulus raharja pisuwanipun ingkang putra kalis ing Udipeda. Wangsul ingkang putur ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepodo. Ya nggih putraning Sun Wisata wus ingsun tampa sira ngaturake pangabekti. Pangestuning ingkang paman tumuli tampanana nggih. Kacadhong tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih. Paring pangestunipun paduka paman Prabu. Kawula nuwun wa dereng dangu rawuh paduka putra paduka kula ngaturaken sembah sungkem wa Prabu. Lah anak handung Anindita nggere kulup wis nubrata. Wis ingsun tampa sira kulup ngaturake pangabekti pangestuku tampanana kulup. Ilat moko. Kula nuwun inggih kacadhong tangan kalih kapundi dadosa jimat paripih pangestunipun wa Prabu. Kakang Mas Wisata pangabekti kula. Ya. Yayi Samba wis ndak tampa banget penerimaning pun Kakang. Taklimku tampanana di. Kula
niki sangat anggen kawula mundi Kakang Mas. Duh Koko Prabu. Ndadosaken kagiyatipun ingkang rayi rawuh paduka Koko Prabu wonten negari Ndwarawati. Sasampunipun satata lenggah kaparang daya-daya dipaduka cumadong dawuh wonten wigatos ingkang pundi keparingipun Koko Prabu rawuh wonten ing nagari Ndwarawati. Yayi Prabu. Praptanipun Kakang lamun to kena tak perang ana triprakara. Ingkang sepisan mertuwi marang kayuwanan paduka sumarambah para kula wangsa ing Ndwarawati. Geneting kaping pindho pun Kakang sawetara kapang kelawan kadang para siyadi. Dene triwigatining perlu Yai. Sumenganing pun Kakang mring praja Ndwarawati. Kuwi mung dumunung bakal acaos uning ana ngersaning kadang para Yai Prabu. Mbah gedhe mbah cilik rekane pun Kakang bakal duwe gawe mantu Yai. Koko Prabu paduka Koko Prabu badhe kagungan perlu mantu. Ya pancen mengkono. Sinten ingkang badhe kapala kramakaken? Mengkene Yai. Nalika semana pun Kakang nampa pamotraing putramu Wisata. Kekandhingan wis diwasa. Pangudanging Mbak Ayu Merawati kepengin enggal gendong kelawan wayah kang mijil turas saka si Wisata. Kanthi sarana Wisata enggal kapala kramakake. Wisata gelem palakrama nanging ora ana wanodya ingkang dadi cara mingati mung kajaba putri mangsih putraning kulawarga Dewi. Yaiku putri Madukara. Atmajaning Yayi Harjuna. Yayi gegandhengan pun Kakang rumangsan lamun to sedulur kula nang mung siji Yayi Prabu. Mula kedarang-darang pun Kakang tumekana kene. Pun Kakang rumangsani lamun to aku iki durung kulina duwe gawe. Luwih-luwih bab mantu kuwi babar pisan durung tau. Mula siadi ingsun kanthi ngrigenake bakal dhawuhing si Wisata antuk putri Madukara kasebut. Koko Prabu ngaturaken penuwun ingkang tanpa pepindhan. Keparingipun Koko Prabu ngandhi dhateng rayi kadhawuhan nderekaken anggen paduka badhe kagungan perlu mantu. Putri Madukara menika kathah wilanganipun lajeng sinten ingkang kinersakaken putra kula Wisata. Atmajaning Dimas Janaka kang patutan saka Dewi Manuwara. Yaiku sesilih Dewi Manuwati ingkang dikarepake si Wisata. Surem tiwangkara kingken lir manguswa kang layon Denya ilang memanis watanan lira lan kumekucem arahnya maratani
Dewaji. Sesembahan kula paduka pepunden kula Dewaji. Saderengipun Kakang Mas Wisata badhe dhaup kalian Putri Madukara. Langkung rumiyin kepareng mejahi keng putra pun Samba Dewaji. Iya jagat, iya Dewa Bathara. Lho. Ana apa Samba kuwi, Yai? Inggih, Koko Prabu.